Baskara Kuda kalawan bejo kang sarta kaning pati asih tuhu terus entek wong terus turu pindho mimi lan mie goreng ya pindho mimi hamimi mintuna terus mimi mintuna ya cek butuh mimi ayo nimas bareng ana tepi wajib lah nyapa dadak wajib iki lho lho padha karo bak mati di akhir ayat jenenge kol-kolah kubro dadi nek wajib nek senep nek pak asob nyidam Itu asih bebrayan luar biasa. Napa niki lajenganipun? Ben dikancani ya Mbak Nika. Nggih dipun kancani. Heeh, sama Mbak Ingkar ya kena. Mbak Ingkar. Ya. Lah. asakanku piyen ngapa kandadak ketemu yen pancene iki gawe kalah Asik. Astabrata. Mbak Niken Salitri. Cak Trondol. ayo bengar dengan dion bumbuai pada pote ketemu senadyan adoh tak parani manur Matur nuwun, Cak. Kita pendolo ngampak geger. Diterusnya ya, Mas Siap. Ida. Iki piye Om? Sudah aku. Sudah. Sampun. Jane kalau wau tesih wonten ingkang ngersakne grajakan. Nggih, mangke mawon goro-goro. Mangke siap. Nggih. Dik Sinta karo Mbak Sri jumeneng bareng. Heeh. Sri kok iso turu kowe iki. Kancane nyanggup. Sepoti. Oke. Yo. Saha anu
Ki mawon ana pamundutan. Napa Nggih. Mas? Sik HP-ne HP-ne Mas, HP-ne. Alah aja. Modus. Tenan ana pamundutan mau lumakar Alasane. WA. Pokoknya Saking bapak sapa mau kene to. Heeh. Cup. wah pinter dalang ya alasane iki lho enek. Iki lho. Ah. Sapa ki mau? Request podang kuning utawa lewung. Siap. Saking Pak Amin. Pariwisata. Pak Amin pariwisata. Ngene iki ya balik neh, Mas. Nggih kok. Ya, podang kuning atau lewung. Dialah. Milih, ayo. Sing ndi? Udang kuning. Oke. Siap. Heeh. Nek ning gira kowe iki wis bacok pisane kok. Ben kendange kene lho. Sik diganti. Pindah. Modele kendang kowe arep dipek ae. Ngomong. Nah. Oh, ganti posisi. Nggih, jane ganti posisi. Yuk, dadekke yuk. Oh. Sing demung. Cah demung iki piye cah demung iki? Cah demung wis. Yuran anggoleki sing tak sayang.
dawuh menika Siap, Pak inggih. Panito mboten ketang sepatah dua patah Oh, kata niki inggih. badhe paring dawuh. Pak Nito. Monggo Pak Panito nggih. kalian Bapak Asop menawi tasih lenggah katuran minggah wonten ing panggungan. Tuduk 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 tuduk. Timun sigarane. Mas Mandal. Bangun sigarane. Yo Mas. Monggo. Tanito Pak Asop. Lenggahipun wonten pundi to Mas? Oh sampun kunjur. Oh. Teng wingking mbok menawi. Oh nggih, mboten napa-napa. Ireng, nggih, nggih, nggih. Dilanjut mawon nggih. Siap, siap. Sinten? Mbak Dwi no sing durung jumeneng ya. Mbak Dwi. Sepotong aja. Yo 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 yo. Lewong nggih Mbak Dwi nggih. Mbak Dwi lewong nggih. Oh nggih. Oke, nggo Oke. penutup ning limbukan. Siap, Oke. siap. Lewong garap seragenan ya kena. Monggo. Nggih, nggih. Monggo perkara lagu liyane tutukne gara-gara. Nggih, Mas Karis ning nguriku kene cah bagus. Mas Karis. Yuk lewong dadekke. Ya, ya, ya. Dok, kemana-mana. Lanjut. Sabda pandita ratu Suwuk Mas Arya. Mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ginawa mati. Mas Yuda. Dawuh. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur. Nggih. Ingkang baku jenengan ndonga napa kagem ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk menika. Mugi kawlujugan kan keterman lan kabahagiaan tansah kajiwa kasarira sedaya para guru, kepala sekolah lan Amin. jajaran Amin. wonten ing SMA 1 Nganjuk. Amin. Mugi tansah kuncara hanjayeng bawana jaya sepanjang masa. Mas Mandal ndonga napa? Sematen ugi mugi sedaya murid-murid wonten ing SMA 1 Nganjuk Nggih. mudah-mudahan menjadi generasi yang sangat hebat untuk Nganjuk. Amin. Nah, tuku tahun yang Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali Mas nggih. Siap inci. Nggih, sewang-sewangan lagu. Nutuk nelakan. Cawe sesaji kareng Kang Sinuwun. Ayo tak derekke no.
simpang lima ria lapangan Pancasila Semarang kumandang pranyata serbaguna swasana rame rakyat gede ati ing Jawa Tengah bosen penambangan jero kota saben desa ngadesa saben dina minulya simpang lima pikuna ing kutha Semarang